Kawan gue. Sing malan. Tapi permangan enak. Nanti kok ke mana eman mambungi bar kondangan mangan enak. Tapi ya wis ra apa lah. Ora pecet. Jalan ganti semua. Garis sak meneh iki, piye iki? Lah peper wae lah. Los. Wah. Nendi kowe? Iki golek pakan wedhus. Terus cilik lho, terus kacang cilik wis tekem waret lho. Piye? Saiki ngaret angel lho. Cuket garing kabeh. Ya Allah, paring ngono udan iki. Lha kok ya aneh. Terus cuket garing ngono kandi. Ya boan dhewe golek kan, jenenge keliling adu-adu oleh wedhus iku mangan mesakno, ora menung toto sing mangan kan ngono. Lah ngatne ndi rencanane iki? Ya koyone sih nang singkong-singkongan kae akeh. Singkongan? Iya. Singkongan gue nengan itu. Gue nengan sopo kayak senengnya kayak lali aku. Sopo sih kayak
Pokoknya sebelah kali ini, no? Iya, sebelah kali kono. Iya, kebetulan lah, bro. Ayo, mau lah. Iya, wes, ayo, mangkat. Aretmu itu lho. Oh, iya, wes. Woi, Tong! Kenapa? Guru, bekerja lah. Wetan. Iyalah. Ya neng lah, tapi. Eh, lali aku biasanya kan ya standby aku biasa ini mau sandera ketinggalan campur pun hasilnya seger ayo tak jokin aja cakap ini nih. Takon takon ya, nyantai lah. Ini, lah iyo. Wis, buat bacamu melas banget sih. Tapi he. Bayari terusan gue lo. Kayaknya apa? Enak he. Tuh tinggal aja sih harus sih. Sumpah ini. Kayaknya lah gue. Ini, wah tanggapan gak? Mah, tanggapan. Sudah ini sore lah. Sore. Pantesan ini anget. Kotoran. Lebih anget tuh nang jok. Apa yang harus nang kulkas? Motormu tuh. Iyo. Tanggapan banget. Nih, sinom. Sinom lah. Kuyo koyo kuwir. Hei, koyo ngawur. Oh no. Ora aku wis. Oke wae. Gua awakmu wae kuwi. Arek-arek kuwi kuat. Ora, ora popo. Ya tak telu engkong kono. Iya, wis enek. Iya, kaya kok. Iya, iya. Gua pro deh, sering-sering. Ayo piye, ayo piye. Seringnya apa? Tok. Katanya rotok biye sih, atau mengur. Kecut. Oh, apa sih? Ya kan wedang sore. Tapi wis tak ombe, ya kuwi dadine. Oh. Salahmu kan. Wedang dintek-entekno. Tak ngendah-ngendah asli. Lah piye? Pena ora? Enak piye kok. Piye? Rasane ra ngendah-ngendah. Masuk lah. Karena di ladang. Ngancani cai ngaret. Aku karo nganu ngelep. Milih banyu. Kala banter. Bukan nang kono kendang. Iya wis piye suketeh do garing kabeh iki lho. Kelas banget sih. Melas tenan ngono. Lah aku mesti nganu apa? Ngaret nang kono kan. Suketeh bar disemprot terus mabuk kabeh. Kowe mangan daging kuwi njoan. Enak malahan. Yo. Saiki mending piye penake nyapa? Tak degane yo. Yo wis ayo degane sapa kuwi. Ono wae ono pas. Yo, kowe sampe sing meneh, kowe wae. Ini dhewe wae sing. Aku meneh. Yo ngene iki nasi pica cilik. Tamtang cilik kongkoni ae. Wis maklumi lah, kowe yo cilik dhewe yang kongkonan yo mangka. Iya lah. Buku malam ngono kuwi kan. Wis gendang lah, Jan. Yo wis yo. Jal. Kadange tinggal gua. Hah? Digowo ora apa-apa. Yo, pintel gono omah. Yo, kayak kulkas nang omah. Bentar ya, bukan. Nanti iki tekane iki. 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 Oh. Lah sapa kuwi? Iki ngene Pak RT Doyo iki. Wong dhewe. Alas jangan main wae lho. Ayo. Cepat kunci aku kunci. Wis. Dah. Iki. Wah. Jan, ayo. Bakono wir. Woi. Sebakono wae wir. Kendang. Kayak bocah kayak moni-moni ini main degan gue. Boleh terporo tenan cakai tak parah nih wae lah. Woi, siapa kowe? Kowe, ini nasi penawar kamu yuk. Alas, ini lah. Woi, arahnya anti malah lu kowe, nek wong iki. Cakai, nah ini, malah yuk kamu gue berdua. Waduh.
malah mungkin ini penting di perang konangan jadi kari kamu mau nyetanya temen pun rumah wai rumah wai loh ya tuh bukan wai berarti ini ini wai lah apa tuh aduh ini doknya sampai gitu. Wow, gula terkoro tenan kowe. Medun ora kowe. Yo ya ya ya. Mari kami ini paling ganggu kowe. Medun Pak, medun. Jangan medun. Urung sido maling, Pak. Tengah-tengah piye? Ora urusan, ora urusan. Anake sapa kowe wani-wani nek deganku kowe? Kae Pak, anake plentik wedhus iki aku marok ngarit diapusi kancaku aku. Nah, kok wani-wani ini nyolong deganku ngono lho. Urung situ maling, Pak, si tengah-tengah iki lho, urung menek tekak kono. Lah yo, tapi kan niatnya kan kowe maune arek maling toh. Ya ora iku mau ger njaluk, tapi wonge ora enek. Enek sapa kae kanca-kancamu kae? Kae mau anake ngono kae, pengepul karet kae. Terus sijine kae? Mbok nek sijine kae mbok anake sapa ora jelas tenan kae. Ya wis wis dibaleni meneh. Iya Pak, ngapura yo. Pak. Nggih ya Pak, ngapura. Ora ngono Pak. Mau arep njaluk ngelak aku Pak. Ngapura Pak. Patut kowe kudu dadi canom kowe iku Jan. Ora ngono kuwi Pak. Wis diajari maling wis nyoba. Urung sito joko lho masalah. Wis dibaleni meneh lah, wis esuk lah. Nggih Pak, nggih Pak, nggih. Yo. Ya wis Pak, sampean balik Pak. Arep balik usah, enggak usah nganoni aku kowe, enggak usah ngongkon aku balik kowe. Heeh, nggih Pak. Wes, nggih. Nggih sampean langsung Pak, antar suwun nggih. Yo Pak, monggo. Tinggal kae malan. Kayak bocah-bocah iki piye? Wes, Jan. Nasibe yo ngene iki. Jaluk tolong iku wis jaluk tolong tapi harus ditinggal. Kaya ibaraté iku ndorong mobil sing sik mogok. Sik susah-susahé jaluk tolong. Wes mobilé mlaku. Ya wes, dhewe ditinggalkan begitu saja. Padha gane kuwi yo dhewe golek pasangan urip. Arep diseriusi, golek modal tinggal merantau. Mbahsan dhewe mulih malah ditinggal rampe rabi wong. Ya wes ngono kuwi. Nasibe wong susah, wong susah. Piye kabare? Masalah. Piye kabare? Cono kuwi, Kak. Kabare. Susah iki mau. Nanti katoke suwek. Malah ditinggalkan begitu saja. Ya wis wae lah. Ini wong wedi lho. Iya lho. Wis ora ngono ya wis. Sesone wis diulangi yo. Sahabat sejati iku susah senang tetap bersama, yo. Ya wis yo. Ayo dhewe mulih wae. Sing penting sesuk kowe nak apa jenenge? Apa? Dera sing sang wedang, dera sang sang wedang. Lali aku buru-buru aku kawanan juga mbahku. Alah, kasih do ngarit kan. Bocok. Ya Allah. Mlebu bocor motor pisan. Endi? Piye iki? Walah, wis tenan. Wis, ya Allah. Masalah wis, tonton ae yo. Tonton ae lah. Apas tenan dino iki wis aku esuk ora bareng kowe lah tau. Wes aku. Ya wis, asli. Wis ae lho. Beneran. Asli. Ayo. Terus. Mas tonton ae. Wah, jangan sampai lah. Namanya sih Pak. Kau nganu kan? Kau kuliahan gue lu di mana? Tahu gak tahu gue? Kamu dari mana Pak? Biasa fotografer, foto-foto. Oh. Bisa tinggal di mobil kan? Foto. Bener, ntar malam aku main rumahmu lah. Oh, coba kamu galak. Ya wes, nah situ lah. Ya wes, aku. Siap. Ya, hati-hati ya. Ya, hati-hati. Jangan ya, oke. Okay. Oke. Okay. Bye. Bye. Bye.
dari bintang yang bersih terang selalu menerangi hatimu yang sepi. Ku ingin menjadi mimpi, temani tidurmu, berikan kedamaian setiap waktu. Ku ingin seperti hujan selalu membasahi hatimu yang gelisah dengan kesejukan. Ku ingin seperti pelangi.